Allah nek sesuk isih bahas masalah iki ngarep ibu. Emangnya Mbak karo Mas sih pengen ibu cepet mati? Hah? Ya apa wae sing tak lakoke iki selalu salah ning matane ibu. Wis biasa kok Endi ben pas jam masuk. Saiki bapak wis ora ono. Langes tok ngene iki lho, iso mentolo digunakake lho, Lek. Ku yo masak, yo nyapu omah, yo ngumbahi. Ibu ora apa-apa, Bu. Ibu ora apa-apa wi. Sin. Ibu ngapa toh kok isa-isa? Ana apa ki? Ibu napa? Mbak, kok malah ngongkon ibu isa-isa toh? Wis to Sinta ibu sing gelem. Aku ki ngongkon Sekar, tapi kok sing nandangi malah ibu. Mbak, Sekar ki yang meteng gede. Ibu barang nek kena banyu mesti langsung masuk angin. Mbak Dewi kan iso ngongkon aku, biasanya aku yo sing resik-resik omah. Lah kok malah nyalake aku, Sin? Aku ki ngajari Sekar disiplin ben ngerti gawean omah. Wis to. Aja padu ae to. Wit, ibu digawe ning ngarep. Iya, Mbak. Gak leren. Wes ki, lanjut ke sing asah-asah. Pul gak mlebu. Oh, Mas Gun ki nggak motorku ra kondo-kondo, dadi mlaku to aku iki, Mas. Lah sorry yo kesusu. Motor kurung dadi ya lho. Wis kowe lho, Lek, wis tak benakke. Masa? Sapa ora to, Lek? Wah, tenan yu. Pancen mekanik tenan we. Sun. Mas Anjar, kowe ndak tahu kepikiran piye sok nek omah iki didol-didol. Mas Anjar, ini dijawab omah dijawab. Wul, kok sik to, sedher menahe menang lho. Jawab sik. Ya gawe omah anyar to. Bapakku kan duitnya akeh. Ih, emangnya kowe ora sedih nek misalnya kita nggak bareng-bareng meneh. Ah, mbuh ah, ndi balik ke HP ku. Nah, ini sebeling apa, Wek? Wis ra elek, IJW ditekuk. Ra penak disawang tenan kowe iki. Wis to, Lek, ora ngecek aku terus ngono kuwi. Aku iki ambiar. Wis ra iso fokus kerja ning ngene iki. Atiku rasane kok diremet-remet, kok dicacah-cacah ning iki. Ah, lah kapuk mento dadi calanang. Kenapa? Kene lho cerita karo Pak Lekmu. Ning aja kok guyu lho, Lek. Iya, aman. Aku bar dibedot Yuyun. Pacarku, Lek. Wong tuane ra setuju. Jare ambu kaya kampas kobong. Ora salah sih Bu Yuyun. Lu malah ngece ngono ki wis males aku main cerita. Iya, terus piye aman. Padahal lho, Lek, nek sampean reti Pitemio kae, orine tak gantekke, servis ben bulan gratis, kampas kopling tak gantekke, ngasih ban gundul lho, Lek, tak gantekke. Sing kurang apa aku jane iki? Sik. Jane yang muki Yuyun apa mione Yuyun? Yo Yuyune to, Lek, wis males aku ngene iki, malah diece terus kok. Wis, ngene wae no. Kowe tak kei saran sing bijak. Fokuso karo karirmu. Urusan wedok dipikir mengko. Aja kaya palekmu iki. Wis di bojo meteng gedhe, ora duwe duit, ora duwe gawean. Ki, deloken story WA maratuwaku iki. Wong lanang kuwi tulang punggung, ora tulang tulung. Minimal nak ra duwe kerja, ya duwe omah. Iki kok ora loro-lorone.
Capek deh. Duwe mantu siji wae kok ora iso dindelke. Pedes tenan ngono ya, Lek. Tapi jan bener omongane sampean, Lek. Aku mending fokus kerja sik, serasa mikir wedokan. Ngene wae nu saiki kowe tak kenalke koncoku jenenge Fitri. Iki wonge wong ngene iki. Iki. Meneng to ngene to. Lek, apa? Delok sik, Lek. Gelem aku, Lek. Gelem apa? Kirimi WA-ne delok sik, Lek. Delok. Kok sik. Aku mau bar tuku gas duit kurang. Lah terus kon ngopo? Satu sik mbokan. Saman. Di duit iki WA-ne sik. Duit sik. Nyonya. Ya, Ndang kirim WA-ne aku. tak kirimin ning HP-mu ya. Wes, tekan ngono. Wes tekan HP-mu. HP ku ning jero, Lek. Wis Mau kirim tenan, Bro. Iya, wes tak kirim. Sono lanjut to mancing kowe iki ora Tenan lho. untuk barang kowe mancing kok stres kowe. Lek, wis mau kirimi tenan burung, Lek. Loh, apa kok sedih? Iwul emah nggak lagi tidur anti. Iwul emah nan mengko jadi sepi. Tapi iwul sedih. Nan dulu ibu nangis terus mendino. Wes tenang, rasa dipikir. Urip kuwi kabeh ono masane, kadang ning ngisor, kadang yo ning dhuwur. Ya pancen saiki mungkin dhewe lagi ning ngisor. Tapi percaya karo onti, roda kehidupan iki berputar. Engko nek wis wektune, pasti Gusti Allah bakal ngangkat derajate dhewe kok. Onti janji wis nek omah iki ra bakal didol. Dan kabeh masalah bakal rampung. Janji. Janji ya anti. Janji. Soalnya iwul gede nih kayak anti. Nang apa? Ayo tar apian, seneng jajak ke iwul. Mongko nek anti duwe anak, gantian iwul sing jajak ke ya. Sinta! Sin! Iki pemean gonmu dhewe apa piye? Liyane ra entuk memeni. Nganggo gula aja boros-boros. Mas iki kopinya. Iya, Dek. Ngapa mas? Pahit. Ora tuh dia tetep manis tuh. Arep uripe pahit, arep kopine pahit. Lah sing penting awakmu jekno kene kan ya kabeh dadi manis to ya. Alah mas, gombalanmu iki lho sing marake aku tambah terus bakal sampean. Piye mas, kerjane tes ora? Ya mesti kesel to, Dek. Kene. Malah jaluk pijet. Sik mas. Mas, nggo bulan iki cek kurang akeh. Dek iki dikai waktu pirang dino? Aku njaluk wektu seminggu, Dek. Tapi ra dikei ya. Mesti bar iki moro meneh. Sopo sing arep mrene meneh, Mas? Oh, rayu koncone Mas Gunde iki lho meh moro rene neh. Ya enak apa nyem? Ku arep ngomongin soal rencana omah iki didol, Mbak. Aku butuh modal gawe usaha. Lah piye to yu? Kan dek iki wis diomongke. Mbak ki wedi nek ibu krungu pikiran terus ibu ngedrop meneh. Aku bingung, Mbak. Layarane Sekar so cedak. Aku rundu gawean. Lah piye? Enak sing iso Mbak bantu apa ora? Orang, Mbak. Orang usah. Tapi mungkin nek omah iki didol, iso gawe modal usahaku.
Bangunnya sama Lara kan iso ngkos dhisik. Mau tuku vitamin sekar wae lho, aku ora iso. Mbak Sinta mungkin saiki ra iso ngewak akeh yu. Tapi iki gue tuku vitamin sekar. Enggak, ora usah. Aku yo ngerti keadaanmu. Ini, iki ditompo. Sesuk masmu wis kerja meneh. Masalah duit iki gampang. Keluarga iki tetep nomor 1 yo. Iya, Mas. Makasih, Mas. Mbak, makasih. Tapi nganu, aku iso melu percaya Masku ra yo sesuk yo. Tapi gaweane kasar yo. Lha kok gelem wae? Ya ora apa-apa, Mas. Penting ono kerjaan aku gelem kok, Mas. Oh wis. Heh, wis bengi, nang do turu, ngirit listrik.